satenya wis mateng. Halo cah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat kabeh? Ya mesti sehat, sehat pegendeng. Alhamdulillah dino iki aku arepe yang solo, yang ini Bobby Marga Iksan dan kawan-kawan si montore wer. Arep berkunjung rono karo eneng urusan, urusan sok penting sok sibuk. Iki arep nyang solo via Ponorogo, engko nang Ponorogo mampir sik ngene Hades. Arep pengen roh Gunung Gajah cah. Aku ndelok ning Instagram kok apik. Mampir Ponorogo via Wonogiri Solo. Jadi engko Tulungagung, Trenggalek, Ponorogo, Wonogiri terus lagi Solo. Jadi gak liwat tengah, gak liwat lor. Tapi liwat kidul. Wis pokoke nyuwun pantungane muga-muga selamat sampai tujuan. Insyaallah minggu ngarep naik sido yo ziarah Bali yo aku bareng Eros Chandra, Mr. Engineering Channel sing duwe Madura. Dadi bocah kuwi kelahiran Madura kok tok. Wis pokoke engko digaet karo Mr. Engineering. Insyaallah pantungane ta yo muga-muga lancar. Gak enek halangan apa-apa. Matur suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Kerjaan kopi bang tuku neng warung. Ya mas, suan, mas suan. Kurang esok tak dolar aja nih. Dolar rono. Insya Allah. Lampu nih. Terus suan ya. Assalamualaikum. Sate Mas Yogi ngeternya kaos nenek-nenek kuno. Nah, Mas Yogi ini yang duwe sate Atmaja loh ya, sate Atmaja 2 kulonnya pasar ngemplak pas gitu jalan yang seneng kuliner sate tambah darah, tambah daging tambah rezeki rezeki ini yang bagus ya, wong ke mampir ini di sini orang-orang lagi ngelanjut di perjalanan menuju jadi aku iki ngenteni iki telepon. Halo. Andy. Heeh. Iki sampeyan teko. Heh. Meh sampe omah, sampe ning ndi? Iki ten ndi yo? Meh teko meh kota pisan. Dinteni nek ndi? Oh iya iya sik, Lak. Lak. Ngopi sik apa anu? Piye? Ngopi sik apa kepiye? Manut, wih, sing Gunung Gajah wih, ada toh? Hei, Gunung Gajah, Gunung Gajah kah toh? Ada mas ngidul wih. Iya. Orang Trenggalek toh, gua mau ngidul. Oh, malah ngidul? Oh.
Aku wis apa iki arah Wonogiri ki aku. Aku nang kota. Balik Pak Serwas. Nganan berarti, nyang kota berarti nganan. Heeh. Iya. Iya. Nganan. Siap, Pak Serwas. Siap. Ya. Kerja to? Ngopi. Sing ning jero kene apa ning nggon kandang? Sehat marat. Sing kandang klasikan. Iya, kan. Ngono ya. Betul sih. Nanten kene. Sing ngopi lur. Ning kandang iki ngopi iki. Alhamdulillah iki wis petuk Mas Ades iki kakek. Iki sing Ponorogo cah. Nek Ponorogo gak Abdul nek gak mangan sate ini Ponorogo. Iya. Sire iki marpe nang anu, apa gunung apa? Gunung Gajah. Gunung Gajah, tapi Kadoan. Wisatane apa ngene Ponorogo iki? Gunung Gajah terus ngebel atuh ya. Betul. Ono meneh. Kapan esuk? Sing penting wis ketemu. Iki mong via medsos to anu ne apa chattingane akhirnya bisa ketemu tenan. Alhamdulillah. Bare golek sate, iya. Siap. Sate ayam wis pokoke ngidam aku Mas. Aku nise kerep rene Ponorogo golek sate mestian. Nek nang Ponorogo gak Abdul nek gak tuku sate ini Ponorogo. Ngono. Iki ngopi sik. Nggone masuk. Kok kandang ya. Iki kandang apa Mas? Kandang sapi. Kandang sapi. Ada menungso tu sapi lo ya. Oh jadi ada ni sapi. Ayo gitu entuh. Kalau ni klasik. Besui masih. Asli. Alhamdulillah, iki wes keturutan mangan sate Ponorogo. Pak Sinten iki. Pak Kuris. Pak Sinten? Pak Kuris. Tidak nang Ponorogo, gak mangan sate Ponorogo i kurang afdol cah. Nek nang Madura. Sate Madura, ini Ponorogo, sate Ponorogo. Beceng beda nih sate Ponorogo apa pak? Yo neng Ponorogo, neng rane Ponorogo gak enak. Waduh, bumbu ini apa mau niku? Kita kali apa nih? Cap, niki, kali Sinten? Gula merah. Sate kita ini. Ini wis mateng. Tapi Mas. Iki nang Ponorogo, nek gak mangan sate ini Ponorogo ya kurang abdul cah. Iki daerah ndi Mas? Ngepos. Daerah Ngepos karo Mas Ades. Sing marai beda sate Ponorogo karo sate liyane. Nggone nang Ponorogo tenanan cah. Nang Kota Riok. Kota Riok, kota apa nek? Kotamu. Monggo Mbak. Mam. Itu benar gini. Dia rasa pedes. Sini semangat. Pakai cangane gini, neng pinggiran gini, mau rogonan gini sate. Jolali, nek nang Ponorogo golek sate kene mengkene. Pak sinten? Pak jenengan, Pak? Pak Kuris. Pak Kolis. Sapa? Kuris. Ini iki enek lontong karo sate ini. Sate ini isine 1 2 3 4 5 6 itu wis sejinah. Isine 10. Sak lontongnya setunggal porsi pinten Pak niki, Pak? Harganya sama nonton 20.000 ya, ya sak warekan ya wes.
mbak mbak tukok ini anu Amer Amer bener gak nih sak botak hehehe gue beliin tuku mau oleh mabuk larang tukok ini lho serang pula ibu sak warkan gila sak botak karo gue karo gak tau ngombe soalnya gak tau ngombe ya rata ngelak bu cahaya. Duh, enggak ya sih, Kak. Mari dinta niki. Terus aku mangkat nih, Kak. Arah Wonogiri Solo. Yang Wonogiri sak jam setengah ya. Kalau Wonogiri jam setengah, terus Wonogiri Solo setengah jam. Insyaallah kurang jam gas teko Solo, Kak. Halo, Kak. Alhamdulillah, iki wis nang Ponorogo dikatane Mas Ades. Cuma dijak ubung-ubung, dijak golek sate, dijak golek-golek, tapi gak jak golek jodoh gimana. Ani gara nek ngene Mas. Ani gara nek ngene. Wes iki menikmati senja, menikmati sore nek Ponorogo. Tak sedaya view Ponorogo tekan sisi atas. Dadah. Saiki mari neng di Ponorogo neng alun-alun. Iki mangkat neh yang Wonogiri. Paling perjalanan sekitar sak jam setengah. Mari ngono lanjut neh neng Solo. Solo belum tidur. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkat. Yang Wonogiri. Engko Wonogiri iku arah nganan Surakarta. Bismillah. Kita bersama Mas Ades Pranata Pono Rege Beat Ember Cah Beat ini cah ngawre. Dulan yang ngelot gini betul Mas Jo. Assalamualaikum nanti ngopi ngopi ini masih mateng nanti ini cara Rogo Imo nah cili apa Wono Giretan Wono Giretan ngopi sih ini tuh oke kayak bakule kayak nanti ini perjalanan sih paling kurang sejam kan Wono Giri anu sejam ya paling perjalanannya repetnya Wono Giri ini yang ini di wo Wono Giri tapi ini rodok nengan mana? Wonoganan. Ngobrol dulu. Ya kalau lanjut perjalanan. Iki yo, iki mah gak sidon yang anu ya. Kalau sidon yang apa? Gunung Gajah Ponorogo mang. Mung yang Ponorogo mau tuku sate tok. Karo ngopi karo Ades gak mau.
baru 14 nih. Ngopi ti, ngopi nih. Bubur aku mang. Kamu roh aku nggak dong? Roh aku keluar dulu. Tak gaca lah dengan. Baju pah, supra banter baju. Super pak supra. Waduh, berarti gue sopo. Wes pas kuat ya. Makasih, Amir. Siap. Suat ya. Wah, supranya banter gitu. Ya gak lu mau. Suat ya, Mas. Siap. Hati-hati lo. Tulan. Tulan yang kediri. Ya, layakanmu dan tidur nih. Iki lo. Teu Uber numpak supra bapak iki aku mau. Iki supra iya gini, iki sultan iya nama supra. Supra sultan. Wono kiri ya. Engko rono wono kanan. Wono kanan. Yo nek kanannya solo. Iya yo wono kanan. Kanan. Pokoke barel lurus kanan. Cap. Sun. Pokoke hati-hati. Okay. Hati-hati, Mas. Diri ya. Mampir ya. Bali mampir kita. Siap, insyaallah, insyaallah. Tak ampirkan rumah saya nanti. Siap, yo. Matur suwun, matur suwun, matur suwun. Hati-hati lo ya. Assalamualaikum. Yo, yo, yo. Ya, ya. Isi bensin kedua, bensin pertalet. Tak isi tolong mulai bu, cengki. Kalau mangkat neng di luar tak isi petang puluh. Jadi tambah tolong mulai bu, papan lima, enam, 60.000. Cian lagi, di oke, bek neh. Pes saja neh yang solo belum tidur. Alat TV bengok. Kiri, wono kanan, wono kiri ya. Basir. Basir nak nang kene pisan. Tak golek esik ya. Heh? Tak golek esik. Esemu ya. Esemu. Eh kono lho. Heh? Kono.